Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa liwalidayya wa lil mu'minina wal jami'il muslimin ya rabbal alamin innaka antal wahhab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa yaqulu alladziina amanu laula nuzzilat surah fa idza unzilat suratun muhkamah wa dzukira fiha al-qital ra'aita alladziina fi qulubihim maradun yanzuruna ilaika nadharal maghsyi 'alaihi minal maut wa yaqulu lan padha ngucap sapa alladzina wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzin talaban krana nuprih ay wa hirsan lil jihadi maring kaprintahakening perang lil jihadi maring kaprintahakening perang laula nuzilat ing pengucap laula nuzilat surah laula nuzilat mbok ya to den turunake hal nuzilat tegese mbok ya to den turunake apa suratun surah fiha kang iku ing dalam surah zikrul jihadi utawi katuture perintah perang tapi faida unzilat mongko ari kalane den turunke apa suratun surah muhkamatun kang den kukuhake artose ailam yunsakh tegese ora den salin minha sangking surah apa syai'un suci-wici wa dzukira lan den tutur fiha ing dalam surah apa al-qitalu kasupriye perang ay talabuhu tegese kasupriye kital sejatose setiap surat allati fiha dzikrul qital fahiya muhkamah, semua surat yang menjelaskan tentang perintah wajib perang maka pasti itu merupakan surat muhkamah yang tidak mungkin dinasakh li'anna an-naskha la yaridu 'alaiha, tidak mungkin terjadi nasakh di sana min qibali annal qital naskhu magana minas safhi wal afwi, karena ayat perang, ayat perintah perang itu memang ada untuk nasakh perintah sebelumnya, yaitu memaafkan, mengampuni, menerima situasi. Maka ketika ayat jihad itu turun, ayat qital itu turun, tidak mungkin kemudian dinasakh dengan ayat yang lain karena dia datang untuk menasakh perintah sebelumnya. Fa idza unzilat suratun muhkamah wa dzukira fiha al-qital ra'aita mongko ningali sira alladzina ing wong akeh fi qulubihim kang iku ing dalem pira-pira atine alladzin maradun utawi lara ay syakkun tegese mamang wa hum utawi alladzin iku al munafiquna wong kang padha nifak yang duruna hale padha ningali sapa alladzin ilaika maring sira nadharal mahsyi kelawan kaya oleh ningali wong kang semaput sapa alihi al minal mauti krono kuatir mati khaufan tegese krono wedi utawa kuatir minhu saking maut wa karahiyatan lan sengit lahu maring maut
yanzuruna ilaika nadharal mahsyi alaihi ay nadhara man shakhisa basaruhu indal maut li jubnihim anil maut. Ketika ayat itu turun, maka orang-orang yang memang memiliki watak nifak pasti akan terkejut. Shakhisa basaruhu berarti semacam koyok menteleng, koyok kaget luar biasa. Ai fahum tegese mongko utawi alladzina iku yakhafuna padha wedi alladzin minal qitali saking perang wa yakrahuna hulan sengit sapa alladzin ing alqital faula lahum ta'atun wa qaulu ma'ruf. Faula mongko utawi kang luweh patut lahum kedue alladzin yani alladzina fi qulubihim marad. Mubtada'un utawi aula iku dadi mubtada, khabaruhu kang utawi khabari mubtada iku ta'atun lafadz ta'ah iku ta'atun derek wa qaulun lan ucapan ma'rufun kang bagus. Menika ingkang dipun pilih kalian muallif agak beda dengan tafsir-tafsir yang lain ketika mengatakan fa'aula lahum ay fal mautu aula lahum. Ta'atun wa qaulun ma'ruf itu merupakan musta'naf. Cuma temriki fa'aula lahum ta'atun wa qaulun ma'ruf ay hasanun tegese kang bagus laka kedue sira. Fa idza azama mongko ari kalane wis kukuh apa al amru perintah perang ay furida tegese den wajib ki wa al-qitalu perang menika menawi derek muallif jawabe mangke wonten fahal azaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Menika nggih benten kalih mufassir ingkang lintu ingkang dawuhaken bahwa jawab menika mahdhuf ay khalafu wa takhallafu. Fa idza azama al-amru ay khalafu wa takhallafu. Nek temriki ay fa idza azama al-amru falau sadaku mongko lamun temen sapa alladzin Allah ing Allah fil imani ing dalam keimanan wa taati lan ketaatan lagana mongko yektine ana apa sidku iku khairan kang bagus lahum kedue alladzin wa jumlatul lau iku tegede nggih fa idza azzama al-amru falau sadaku mongko ngoten nggih mongko jawabe nang kono ya fa idza sadaku fa idza azzama al-amru falau sadaqullaha lakana khairan lahum wa jumlatul lau tawi jumlah lau iku jawabu idza jawabe idza azzama al-amru fahal asaitum mongko menawa sira biasane bapak nek maknane ngono fahal asitu mongko menawa sira bikasri sini wa fathiha wa fihi lan iku ing dalem asitum iltifatun utawi anggit iltifat anil ghaibati sangking ghaibah ilal khitabi ay la'allakum tegese menawa sira iku in tawallaitum lamun mengo sira a'radtum tegese mengo sira anil imani sangking iman abah niku jatose natos maknani intawallaitum lamun nguasani sira ay ta'ammartum wa tawallaitum amral ummah sebagaimana wonten sawi niku mboten terus kan kadang pemanjen bapak niku pancen maknane kadang-kadang benten-benten ngono lho intawallaitum lamun mengo sira a'radtum tegese mengi sira anil imani saking iman iku antufsidu yen to gawe karusaan sira. Cuma sebagaimana tafsir-tafsir yang lain sebetulnya ketika dimaknani ta'ammartum jadi pengarep sira antufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum niku sakjane langkung menarik
iku antusidu yen to gawe karusaan sira fil ardi ing dalem bumi wa tuqatti ulan megot sira arhamakum ing pira-pira sanaira ai ta'udu tegese bali sira ila amril jahiliyati maring perkarane jahiliyah minal baghi bayane saking aniaya wal qitali lan perang ulaika utawi mengkono alladzina fi qulubihim marad ayil mufsiduna tegese wong kang padha gawe karusaan iku alladzina wong akeh la'anahum kang laknat ing alladzina sapa Allahu Allah fa asammahum mongko mbudhegake sapa Allah ing alladzina anistima'il haqqi saking ngrungokke barang kang hak wa amalan micekake Allah absarahum ing pira-pira peningale alladzina antariqil huda saking dalane pituduh afala yatadabbaruna al-Qur'an afala yatadabbaruna mongko apa to ora padha angen-angen sapa alladzina al-Qur'ana ing Qur'an fayarifuna nuli ngerti alladzina al-haqqa ing barang kang hak am ala qulubin balik apa to iku tetep ing atase pira-pira ati lahum keduwe alladzin bal ala qulubin lahum aghfaluha utawi pira-pira gemboke qulub fala yafhamunahu mongko ora paham sapa alladzin ing hak utawa ing al-haq menika merupakan istifham at-tawbihi ay annahum baina amrayni kilahuma syarrun lahum wa kilahuma fihi ad-damar wal masir ilan nar imma annahum ya'qiluna wa la yatadabbarun dia mungkin baca dia mungkin paham cuma dia tidak kemudian menghayati mengamalkan aw annahum sulibu al-uqul fahum la ya'una syai'a atau memang dari awal sama sekali tidak ada yang mereka pahami dari ayat-ayat yang sangat nyata yang ada di depan mereka yakni al-munafiqun utawa alladzina fi qulubihim marad. Ketika ayat itu sudah mulai bahas munafikin utawa ayat itu bahas jihad iku mesti madaniyah walau ganat as-surah unzilat fi Makkah walau ganat as-surah nuzilat bi Makkah. Ketika ayat itu mulai bahas bab nifak itu pasti madaniyah karena tidak ada pembahasan urusan kemunafikan kecuali setelah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menikah geser datang Madinah. Begitu pula ketika ayat itu membahas jihad pasti itu adanya juga madaniyah. Afala yatadabbaruna al-Qur'an fayarifuna al-haq am ala qulubin aghfaluha. Itulah kenapa kemudian ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam suatu ketika jagongan carawai dewi kalian setunggaling sahabat yang sangat istimewa yakni Ziyad bin Labid kemudian Rasulullah mengatakan dzaka inda awani dhahabil ilm itu semua akan terjadi ketika ilmu ini sudah habis. Ziyad langsung protes kaifa yadhhabul ilm ya Rasulullah kaifa yadhhabu al ilmu ya Rasulullah wa nahnu naqra'ul Qur'an wa nukri'u abna'ana wa yukri'u abna'una abna'ahum ila yaumil qiyamah. Bagaimana mungkin ilmu itu akan hilang akan habis? Wong kita semua ini masih baca bahkan masih hafal. Anak-anak kita juga kita ajari baca Al-Quran. Saya pasti anak-anak mereka juga akan diajari oleh bapak-bapaknya. Ternyata Rasulullah langsung marah, kecewa. Sekilat ka ummuk ya Ziyad. Mungkin cara wae dhewe sakilat kane yo. Napa? Nggih, artine kadang-kadang kasar yo penting, Pak lho. Sakilat ka ummuk ya Ziyad. Gitu. Ibumu rapas. Ibumu gak kurang tirakat duwe anak awakmu ibumu kurang tirakat segamane ngono ya. Dadi cek api-api awake dhewe. Awake dhewe iku wong Jawa iku ndak punya kata-kata khusus sing medeni model ngoten kan gak enek wong kene sampai ngono kuwi. Cuman itu bukan karena kebencian. Rasulullah mengatakan itu li syiddati syafaqah. Itu biasa kayak begitu. Kayak mergo Gus Idni ndukani awakmu itu duduk mergo Gus Idni kok
Tapi pengen dong. Hamiyah ngono gak ono ya memang murni syafaqah. Tetep mboten jenengan. Nggih, dadi aja salah paham lah. Nggih. In qad kuntu araka min a'lami ahlil Madinah. Kita ini benar-benar menganggap kamu sebagai satu di antara orang yang istimewa di Madinah iki. Kok iso duwe pemahaman ngono? Afara'aita anna al-yahuda wan nasara yaqra'una at-taurata wal injil fala yafhamuna syai'an minhuma. Apakah kamu kemudian apakah kamu enggak ngerti bahwa al-yahud wan nasara dia ngerti, dia baca Taurat wal Injil, tapi ketika dia tidak paham, tidak hayati, tidak amalkan, apa itu faedahnya, apa itu gunanya? Makanya afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aghfaluha. Ini dua hal yang sama-sama buruk, tuduhan yang sama-sama buruk yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk alladzina fi qulubihim marad. Innal ladzina sa'tanani wong akeh irtaddu kang padha balik sapa alladzin bin nifaq ala adbarihim ing atase pira-pira tungkae alladzin. Keranten Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti itu biasa nafsiri dengan bahasa adbarihim dengan aqabihim, tapi beliau juga beberapa kali ay ala zuhurihim. Coba itu jenengan sing biyen ngoja ngaji mbon tino ngaji tok tapi gak pati paham iku. Tapi kan bolak-balik, artinya jenengan pasti menangi itu beberapa kali bahwa Jalalain itu biasa nafsiri adbar itu dengan kata-kata aqab, biasa nafsiri dengan kata-kata zuhur. Jadi cara mau maknani ing atase pira-pira tungkae ya gak masalah, ing atase pira-pira gegere gak masalah, walhasil balik gak semangat balik min ba'di ma tabayyana sanging sause oleh dadi pertelo lahum kedue alladzin aw al-huda pitutuh. Innal ladzina irtajju ala adbarihim iku asyaitan utawi setan iku sawwala maes-maesi setan ay zayyana lahum wa amla lan macake setan lahum maring alladzin bi dhammi awwalihi berarti liya wa bi fathihi lan kelawan fathai awal wal lamilan lam amla utawa umliya wal mumli utawi kang macagi ku asyaitanu bi iradatihi kelawan kersane Allah Subhanahu wa taala fa huwa mongko utawi setan iku al mudillu kang nasarake lahum maring alladzin. Sakjane sing paling baku min imla'i syaitan, dari tuntutan setan untuk kita itu sebetulnya hanya satu, mindset bahwa kita akan hidup cukup lama, mindset kita ini tidak akan bahagia kalau tidak punya apa-apa, mindset bahwa Allah tidak sandaran yang cukup, yang nyata untuk proses perjalanan hidup kita. Sebetulnya hanya itu saja. Itu bisa dilihat dari tafsir-tafsir yang lain, mesti ngoten niku, mesti madda syaitan alal insan fil amali wal amani wa wa'adahum bitulil umri. Mereka akan dibangun banyak al amal wal amani, banyak harapan-harapan, dan yang paling pasti mereka akan dibangun ojo terlalu mikirkan akhirat, karena kamu hidup di dunia ini lama betul, dan ini butuh banyak saku, butuh banyak sangu, rekeningmu harus terus sehat, dan itu bisa kena siapa saja, nggak hanya yang di bawah, di atas ini bisa kena semua itu. Mati berani, jadi ngono kuwi ya. Loh, sengarap Kak Dawi malah mengos. Mboten lek Gusti Allah mboten. Mboten manten lho mau. Mboten manten lho. Nggih. Kalau Kak pados kakak ipar yang lain saja.
Kalau pisan betul wantun pisan lagi ada. Kalau wantun kula namung kali kakak ipar yang ya hanya itu terus. Oke. Dzalika uta mengkono idlal. Ai idlaluhum tegese oleh nasarake alladzin bi annahum menika benten kali tafsir-tafsir yang lain selalu beliau para mufassirin rata-rata mengembalikan kepada irtidad bukan kepada idlal, tapi muallif mengembalikan kepada idlal. Iku bi annahum qalu lil ladzina garihu kang padha sengit sapa alladzin ma ing barang nazzala kang nurun ke ing ma sapa Allahu Allah ailil musyrikina tegese wong kang padha syirik yakni minal yahud wan nasara sanuti'ukum. Tapi dalam kasus ini sebetulnya adalah Yahud Quraidah kalih napa namanya Nadir, Quraidah wan Nadir. Kalau dalam kasus ini adalah Yahud Bani Quraidah kambek Yahud Bani Nadir. Sanuti'ukum bakal nurut sapa kita ing sira fi ba'dil amri ing dalam setengah ing perkara, fi ba'dil amri ing dalam setengah perkara, yakni kal qu'ud anil jihad wa tasbitin nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma la fi kulli keranten munafikin menika dari awal memang la yuwafiqunahum fi idharil kufri, la yuwafiqunahum fi idharil kufri. Dari awal memang mereka tidak sepakat untuk menampilkan kekufuran. Sanuti'ukum fi ba'dil amri ayil muawanati tegese tulung tinulungan ala adawatin nabi ing atase mungsuhi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tasbitin nasi lan ngendoni para menungso anil jihadi saking perang ma'ahu sertane Gusti Kanjeng Nabi. Qalu ngucap sapa alladzina irtaddu utawa munafikun katakan zalika ing mengkono sanuti'ukum fi ba'dil amr sirran kelawan sir fa'adharahu mengko ngetokke ya Allah ya Rabbi ya Karim ing qaul sapa Allahu Allah taala wallahu tawi Allah iku ya'lamu pirsa sapa Allah israrahum ing oleh nyamarke alladzin bi fathil hamzati kelawan fathai hamzah berarti asrar jam'u sirrin wa bi kasriha masdarun yaiku dadi masdar. Fa kaifa idza tawaffathumul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum fa kaifa mongko iku kaya apa haluhum utawi tingkai alladzina irtaddu idza tawaffathum arikalane mundut ing alladzin sapa al malaikatu para malaikah yadribuna hale padha ngethok padha mukul yadribuna hale padha mukul sapa malaikah halun utawi yadribun iku dadi hal minal malaikati sangking para malaikah mukul wujuhahum ing pira-pira wajai alladzina irtaddu utawa munafikin wa adbarahum lan pira-pira gegere lha gitu wa adbarahum lan pira-pira gegere alladzin zuhurahum tegese pira-pira gegere alladzin mukul bimaqami aklawan pira-pira gada min hadidin sangking wesi. Dzalika uta mengkono tawaffi ayat tawaffi tegese mundut alal hala al madhkura iku bi annahum sebab saktenane munafikin iku ittaba'u padha manut munafikin ma ing barang askhata kang bendokke apa ma Allah ing Allah wa karihulan sengit munafikun ridwanahu ing ridane Allah ayil amala tegese ngamalake bima kelawan barang yurdihi kang ridhaake apa ma ing Allah fa ahbatum kang nglebur Allah a'malahum ing pira-pira amale munafikin am hasibal ladzina fi qulubihim marad ila huna wallahu ta'ala a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.